tan xa, mơ ngò la wa nghe di cawe sake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana dunyane. Tiket suwarga regane murah, nanging aneh akeh sing wegah. Tumindak becik angel lakone akeh judane lan rintangane, sing kuat imane slamet uripe. Seneng kok pirang-pirang, tiket neraka regane larang, nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tumindakku pancene gampang, ojo turuti kudane setan.